warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa syukurillah ala nikmatillahi wal barakah. Diridhoi wal inayah wa bisyafaati rasulillah. Fid dunya ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Wonten ngasanipun Bapak Suyono Saimbit. Kula ambari malih wonten ngajengipun Bapak Suyono Sarindit ugi para pini sepuh kasepuhan kadang mitra sedaya kakung saha putri ingkang nderekaken tindakipun temanten kakung saking Bina Karya Baru Kecamatan Putra Rumbia ingkang bahagia ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Kampung Bumi Nabung Selatan beserta aparatur kampung dan lembaga-lembaga kampung Kampung Bumi Nabung Selatan yang kami hormati. Wonten ngarsanipun tokoh agama, tokoh masyarakat, ugi terutami wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji Imam Ghojali selaku pengasuh pondok pesantren Darul Falah Kampung Bumi Nabung Selatan ingkang insya Allah dipun mulyakaken dening Allah ingkang tansah kawula takdini. Wonten ngarsanipun Bapak Suwaji sekalian ugi sumrambahipun dumateng keluarga ageng lan sedaya panitia ingkang sami makarya wonten dalemipun Bapak Suwaji mriki ingkang kawula hormati. Dumateng temanten sekalian ingkang nembe kewala nampi nugroho saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun nglaksanakaken ijab lan kabulipun kanthi pinaringan lancar ingkang bahagia ugi ingkang kawula tresnani. Dan tak lupa kepada Amanda Musik Group di bawah pimpinan Bapak Walono dari Restu Baru Kecamatan Rumbia yang kami banggakan. Wonten ing kesempatan ingkang bahagia kebak kalian kenikmatan menika langkung rumiyin monggo kita sesarengan unjukaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi lafaz hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking pinten-pinten rahmat nikmat taufik lan hidayah ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya sehingga ing siang menika saged bermuajaah pepanggihan wonten dalemipun Bapak Suwaji kanthi kawontenan sehat walafiat dalam rangka walimatul aurus inggih menika ngresmekaken pernikahan antawisipun Herawati putra putri dipun Bapak Suwaji kalian Saputra Triawan putra saking Bapak Suyono saking Bina Karya Baru. Alhamdulillah acara ijab kabul sampun dipun laksanakaken kanthi lancar pikantuk ridhonipun Allah ugi doa restunipun
Bapak Ibu dan Kakang Mitra Sedoyo. Dumateng sanajengipun keparenga kawula ngadeg wonten ing arsa panjenengan sami. Inggih kula minangkani darmaning bebrayan dipun saraya kalian Bapak Suwaji Sedewargo ingkang tinanggenah nampi atur pangandikan saking Bapak Suyono utawi sedulurhipun ingkang sampun dipun dawuhaken ing ngajeng. Namung saderengipun kula ngaturaken pambagyo kasugengan dene tindakipun Bapak Suyono kadherekaken para pinisepuh lan kadang mitra sak cekapipun wiwit saking dalem ngantos pinarak lenggah wonten ing dalemipun Bapak Suwaji mriki samargi-margi tansah winengku ing karahayon kalih saking rubido. Mugi ngaturaken agunging panuwun atas rawuhipun sedaya. Namun kawula menika sarawuh panjenengan sedaya ing mriki kula atas nami Bapak Suwaji sekeluarga ugi segenap panitia boten saged kaos pakurmatan lelenggahan ingkang priyogi ugi gedhaharan saha hidangan ingkang miraos wontenipun namung sederhana sesuai kalian kemampuanipun Bapak Suwaji sekeluarga. Awit saking menika tentunipun kathah kekirangan saha kalepatan ingkang kirang meranani ing penggalih. Kawula atas nami Bapak Suwaji sekeluarga nyuwun agunging pangapunten. Saha menapa ingkang sampun sumadiya wonten ing arsa panjenengan sedaya monggo dipun wangsuli malih. Kanti binarak lenggah ingkang priyogi. Dugam salah singipun nanggapi atur pangandikan saking Bapak Suyono utawi ingkang nyari rani bilih rawuhipun Bapak Suyono kadherekaken para pinisepuh lan kakang mitra sedaya sepindah silaturahmi. Alhamdulillah, mugi-mugi silaturahmi panjenengan sedaya saged nambahi barokah menapa ingkang dados hajatipun Bapak Suwaji sedulurku. Monggo ingkang kaping kalih ngaturaken salam saking Bapak Suyono sekalian ugi para rawuh para pinisepuh kadang mitra sedaya ingkang dipun tujuaken dumateng Bapak Suwaji sekeluarga. Iki kula pinangka sesulipun Bapak Suwaji sedaya sekeluarga. Salam saking Bapak Suyono sakukuban. Sampun kula tampi mugi-mugi andadosaken renaning penggalih lan raketo dados tali anggenipun kekadangan Bapak Suwaji lan Bapak Suyono. Duga pengal salah dipun ing ajeng sampun dipun dawuhaken bilih rawuhipun Bapak Suyono netepi pepetangan rikala wulan saha warsa ingkang sampun kapengker anggenipun sami-sami anjing kuyung dumateng pamuwunipun ingkang putra kekalih. Inggih menika Mas Saputra Triawan kalian Genduk Erawati ingkang rikala semanten samiya nandhang wuyung kepengin gesang bebrayan. Alhamdulillah kanthi nempuh cara ingkang kados pundi kemawon
Bapak Suwaji dan Bapak Suyono bebasan anak polah wong tua keberada. Kados pundi caranipun kaburih putra kekalih saged dipun laksanakaken hijab kabul. Alhamdulillah sedaya menika sampun lumampah kanthi lancar kapitik ing diwedal dinten ingkang sampun dipun tembakaken inggih menika ing dinten Rebo Legi Dukun bulan Mei tanggal 11 kali hewu digur-gur bertepatan kalian tanggal 16 Sawal sewu sekawan atus sekawan dosa sekawan hijrah sampun kaleksanan dipun leksanakaken ijab kabul kanthi lancar boten wonten rubidur tunggal napa. Eyang sedaya menika nggih awit saking berkahing Gusti ingkang Maha Agung ugi doa restunipun para bapak ibu lan kakang putra sedaya. Ingkang salajengipun ing ajeng dipun dawuhaken bilih sowanipun Bapak Suyono anggenipun nyowanaken ingkang putra temanten kakung boten binetaran menopo-menopo bab menika boten dados masalah ingkang baku putra calon temanten sampun dipun kanthi rawuh wonten dalemipun Bapak Suwaji Budi. Namun saderengipun ugi kula ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun agunging pangapunten dene menapa temanten nembe kemawon rawuh dereng lenggah sampun dipun tarik dipun ijabaken rumiyin dereng ngawontenaken acara serah terima. Perlu dipun kawuningake dadeng petugas pernikahan menika sampun saking kantor urusan agama tur ing dinten menika sarenganipun kathah. Wonten Bumi Nabung Timur, Bumi Nabung Utara, Bumi Nabung Hilir menika sedaya wonten pramila Bapak Kepala KUA lan rombonganipun keseso enggal-enggal badhe pindah panggenan. Ngaten Pak Pramila saderengipun nyuwun agunging pangapunten. Bapak Ibu hadirin sekalian, khususipun Bapak Suyono Sarimbit ingkang kawula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken anjen kawula nampi putra temanten sekalian kanthi wausan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin putra temanten saking ngarsanipun Bapak Suyono kula tampi tangan kula kekalih kairing bingaing manah mugi-mugi anjatosaken bombonge manah ugi kagem Bapak Suyono sakputra. Bapak kula nyuwun doa restunipun dumateng Bapak Ibu hadirin sekalian. Sasampunipun putra kekalih mlebeti rumah tangga enggal, mugi-mugi saged pinaringan guyub rukun hatur runtut asih lulut ayem tentrem anggenipun bebrayan gangsar gampang anggenipun pados pangupa jiwa kangge nyekapi keluarga. Ikan tuhori dan Gusti Allah ugi dadosa keluarga ikan sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Makadane kang saged kawula aturaken wonten sedaya kalepatan kirang runtuting ukara kladu ing Rembang kirang mapaning tata krama kawula pribadi manungsa limrah
boten sepi saking kesilapan, tansah ketundungan sifat lali lan luput. Awit saking menika mawantu-wantu kula nyuwun agunging pangapunten. Gusana kula akhiri ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.